Oh, ditintingi. Nggih no. Pak Panjak. Kula nyuwun ditintingi. Kok angel men to? Lah pripun? Kula pengen sing tong cleng tleng tlong tleng tong ngoten. Oh, tlong tleng. Nggih. Nggih matur malih lho. Angel, awas. Iki lek kleru tak potong bayaranmu. Pak Panjak. Kula nyuwun di tlong tleng ngoten nggih. Nggih, monggo.